Yang sering salah itu jujur. Kalau betul ngadani balik itu, ngadani Tuhan. Yang sering salah itu orang Islam ini. Orang Islam harus kaya. Kalau nggak kaya, nggak dihormati. Itu kan sering lah sih. Pertanyaannya, masa target ingin dihormati itu target Islam? Yo kepengen diridani pangeran itu, dul kepengen kok dihormati, kepengen diridani pangeran. Harus kaya, harus suki. Kabeh kepengen suki, orang mesti suki. Harus terus dipusing diharus nabi sopo. Tidak maksud itu kan salah kaprah. Tapi nak gue sering maca Quran, sering maca hadis kan ngerti. Fadilatul honi ku sedekah, faladul fakir ku sebaris. Pokoknya walhasil ku terus penak lah. Kados kulon misalnya jare wong akeh gacelok ngalim, justru karena ngalim ku ngerti fadilah wong bodoh. Ya iku ridho be kodok. Niku makom sing dhuwur banget lho. Wong makom paling dhuwur ya bodoh niku, mergo ridho be kodok. Wong alim ku nak maca kitab ra iso, Mas. Iku tersiksa. Lho kulon nak maca kitab ra iso tersiksa. Terus kulon ngomong bodoh, wong bodoh cek makome cek dhuwur banget. Sangat dhuwur iku ridho tenan. Kalau kadang ngiri, Yusro itu bilang robah tenan. Jadi kalau dalam banyak hal, ngaku nih, nak membudu saat dhuwur kula, ini bab ridho. Top. Nah terus gara-gara kene ngalim, ya ngerti. Toh mengkok mbus warga, ya fadole pengeran, rapor koro ngalim. Penak kan membudu. Cuma kelirunya kok budu. Kelirunya kok budus ngerjakan ni budus mana cari bambu jadi wong alim yo repot. Ayo mereka mau kene wong alim tenan kon ngiyakini swarga ku fadl ya Allah. Akhirnya wong alim bebudu potensi ne podo loro lho dadi wong alim. Mulane aku dadi wong alim bangga mergo makrifat wa seneng Allah pangeran wis soal swarga gampang urusan fadl seneng aku mergo aku isin karo kowe. Wong kok mati pakanan. Nek wong alim kan makrifat ora keren ya maksudku keren ke. Ngono. Ya tak baleni ya. Dadi justru Nabi liwat Jibril malah keren. Mergo tauhid iki malah abadi ila yaumil kiamah. Ya iku nak manusa tetep manusa. Hubungane mbek Allah tetep kita iku mukhalafatul lillah. Dadi hubungane mbek Allah Allah tetep mukhalafatul lillah. Tetep Allah laisa kamislihi syai'. Nah, malaikat ora kok malaikat sing awam mau pengiran jadi evaluasi. Tolong Gusti evaluasi. Karena reputasi manusia itu ya sikut dimak. Oh kan lucu kan menggurui pengiran kan. Betul lek koyo ngene-ngene iki, koyo pe mati tenang wis mbok Gus pengiran. Koyo ndekne si akeh ben neraka tapi tetep mbok Gus pengiran. Pengiran ora halu piye. Akhirnya ya bener kan tapi gelem. Nggawa mate Nabi ku top, no? Ndak suwiridane tasbih ku top. Maksude melane terus iku, Mas. Kata tasbih ning kono iku malaikat subjektif. Mergo dekne muni wanahnu nusabbih. Iku artine kan gak di kalimat yang kayak kita punya. Saya ulang lagi. Malaikat ini ndak punya kalimat tasbih yang kita punya. Dekne mau ngeklaim kita ini bertasbih. Cara pangeran, tapi tasbih ora bener. Loh kalau dia tasbih hakikatan kan gak mengevaluasi keputusannya Allah. Kalau dia mentasbihkan Allah hakikatan itu tidak mengevaluasi keputusannya. Senajan itu dia muni wanahnu nusabbih. Betul bek kangkang ini iki. Langsung swana bihamdi ta kalau akoi pangeran ndok iku warari kekasih jenengan Rasulullah Muhammad teng hadis Muslim nomor sak mene. Lan ora ro jare Gus Bra wis kok angel. Angel teman. Jelas benernya jelas nirune wis pokoke jelas. Nganut dia itu kemanut. Pena malaikat makan. Ya Allah, kenapa engkau memilih manusia jadi tokoh? Toh kita bertasbih. Pertanyaannya, yang dikatakan tasbih, mensucikan Allah dari kemungkinan salah. Lumuni Allah gak mungkin salah. Kok ngevaluasi? Bucah kok ngono-ngono. Tentu tak ada kok nama sebenarnya. Gusti kulo nak nesuarga, kulo pengen ketemu malaikat minggu. Mana dijak paling pinggiran, bener-bener. Ya terus malaikat orang-orang rokok Mas, tapi bening pinggirnya masing jenis ini no. Cuman aku, saya tafsir pertama roh soreh Mas. Kan kalau dulu tersiksa. Mosok iku Jibril gak mungkin, dan Jibril terpelajar. Mosok Mikael gak lah. Tafsir yang soreh mengatakan itu awamul malaikah itu Qurtubi.
kamu jangan ngira kalau ini umumnya, ini awamul malaikah, kasuistik loh gimana ini. Kalau kamu setuju, kalau kamu tersiksa, sok malaikat. Lucu lah anak malaikat papan atas kok. Evaluasi pengiran sembrono, no? Kowe lagi tersinggung gitu, aja ngaji ini. Mergo macam ukuran ra kaya aku, rom, tersinggung kok diwarai, ya Allah. Lucu, tersinggung ngira, ngira itu. Bangkit deh, tersinggung kok diwarai. Masa bojomu dibeda wong tersinggung diwarai, ya lucu. Lucu tersinggung kok diwarai, itu piye. Ya, bar ya, Rabu ngarep ya. Mana bener kulo, kiai ora seneng kesuwan kancamu jagongan apa kiai kesuwan-suwan. Kiai wong alim ya mulang. Kiai kesuwan-suwan main kancamu jagongan. Kancamu jagongan moro gerdu akeh. Terus diwarai, ngono ojo marah. Justru saya ora gelem disuwani iku sing ora usah penjelasan, no. Nah sing gelem disuwani malah butuh penjelasan. Mergo apa? Anak kiai yang ini kiai wis gak apa-apa. Pancen yo nganggur. Nganggur yo tak duran yo yo. Yo kiai iki, kiai iki tenan hubungane mbek pangeran mbek ilmu ape dienggo. Bocok sembrono. Gladrak. Gladrak. Wae wong sadar. Cak ora. Jane ora usah pengumuman ngono iku. Wong normal langsung paham. Tapi mau butuh bar yo. Ya lengi-lengi. Jadi malaikat ini jelas dia hanya ngeklaim nahnu nusabbih kita. Kita berarti kan subjektif kan? Beda dengan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panjenengan langsung ngomong. Subhanallah misalnya Allahumma lakal hamdu milu samawati wa milu ardi wa milu masyik tamin. Dia tidak bilang usabbih tapi langsung ada kalimat sing memaknai napa tasbih sehakikat-hakikatnya napa? Sehakikat. Ya kalau mau misalnya kowe ra paham kenapa sih di dunia ada koruptor, ada penjahat, ada macam ada kejahatan. Wes akhir paham lah. Tapi KPU gaweane. Wes subhanallah hamdi ada. Misale ke memaksakan paham ra iso mau. Kowe iso bayangno omah tanpa pecer. Kowe iso bayangno sapi tanpa duwe kotor. Dadi sapi sing rusak, ya sapi gawean kok keramik. Bocah aneh. Lah kira paham lah tetep muni adada khalqi. Ya sejumlah makhluk jenengan tuh kabeh nunjukno nek jenengan tuh al-qadir. Jenengan ku zat sing ala kulli syai'in qadir. Gawe nabi yo iso, gawe Firaun yo iso, gawe nabi Ibrahim iso, gawe Namrud yo iso. Gawe wong alim yo iso, gawe penggembira iki. Gawe ora paham, gawe sawi yo iso. Ora iso ngaji pah-pah pidato yo iso. Iku kudu rido aja hasud yo ora. Aku ora hasud bos. Biasa aku loh. Biasa. Nak cari bapak ngeten tok. Nak cari bapak aku ora tau hasud bumpal. Cuman aku ngono dari bentu. Kita kan ngalim-ngalim tenan terus ono wong ngomong pah-pah kan. Bentu dadi kan. Kok pidato ngene lho Mas, kan raro nak salah. Menurut saya begini, lho agamane pangeran kok menurut saya itu piye? Agama wae pangeran. Jadi agama inda wa wa inda rasuli. Kira oleh muni menurut agak mending buham tapi ya mestinya nak beda terasa mending menurut saya nak tentang kepentingan anda lah mending menurut tentang Islam sih menurut saya mana agama itu pasalan aku weh dari bapak paling bentuk ya tapi pengajian ya penting balik ya tapi juga ganggu wong ini sesing ganggu kelas-kelas jalalan bik sawi maksud kula isi naunah jadi pengen kula ge seneng kula seneng bang kula sering ndongakno balem pipi sing gawa siar iki ge sinau lah maksudnya sinau ben ilmune diperbarui to yo sakake kan sakake umat mulai cilik nganti mati wae nak kelahiran iku yo ladu alal fitrah nak mati kula nafsi ndak ikotul mau nak kawin min ayatihi nak sunat yo Nabi Ibrahim kapan sunat dari berapa umur 80 tahun nggak bawa kapan yo ono sing wis ditatakno watu. Sakjane Nabi Ibrahim digowo, urusan ikune repot. Ya clear ya. Jadi fa'auha ila abdi. Jadi Allah mewahyukan ke Jibril, kemudian Jibril mewahyukan ke Kanjeng
iku ngurangi derajate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Justru iku top. Napa justru iku top mergo didesain supaya kabeh iku basari. Kan yo ora lucu misalnya Allah iku pangeran, nyabu nyawa Allah dhewe, gawe bagi rezeki yo Allah. Justru khase bayangane wong nek raja iku yo ora usah melok. Melok cara Jawa ra cekatangan kabeh dilakoni dhewe. Yo ana ulama sing ku setuju, maksudnya terus penak napa? Maksudnya anak sing cilik-cilik yo gendekno kiai wak lo. Kalau Jawa kabeh mbok pek ngono lho. Paham temen yo yo. Kok malah sedina ping papat barang. Yo. Dibagekno liyane le dul-dul ben ku cokok. Wong aku sing kiai tope tak bagekno ben bojonegoro malah kowe. Yo sak akeh liyane lho yo yo. Napa selaris piro sedina ping piro? Ya aku tau ketemu balik cerita sedina ping 7 sedina. Lah mung kok cukup ala ku wong desa kopi padha meneng bocah ngono bet. Sedina ping 7 ya. 7 berarti iki ya carane ngatur isuk piro. Ki papa tau. Ki sing paling terbanyak piro. Ya gak tau piro terbanyak. 3 sih. Kayak ngene iki misale tema mulut padha tak gonta-ganti. Pentelu wae lho. Dadi esuk jam 09.00, piye jam berapa? Esuk pentelu ya, jam 09.00. Terus badur terus. Nah. Kita ngitung itu. Lagi kacot lah, resi. Pasti terlalu terlalu jutaan soal. Soal ni, aku malah ragu pikiran. Nak duit ragu pikiran. Nah, yo bener yo kacot tu. Toh habis dato laris lah, be aku tengok keramata. Kak ngangkat, tengah. Paling bukumu terdaftar ning ajudane Mikael ora langsung Mikael. Nah, wong alim-alim papan atas langsung ya, buku resmi. Mikael. Kula tau maca hadis, muga-muga sampean tersinggung. Muga-muga. Ya tersinggung apik dadi wirat. Malaikat-malaikat sene langit itu ora roh bumi. Kak ketok blas. Bar sing diroyo mu buyutul ulama. Jadi buyutul ulama bimban zilatin ujum bisama. Jadi wong ra roh langit nak dalu grubung ana lintang ngerti. Dan malaikat sing ning dhuwur iku ora roh bumi kecuali delok buyutul. Jadi nek orang alim ora ana daftar iku. Ora ketok. Ora ketok jenengan malah nek kiye-kiye cilik di barok jenengan ora ketok. Nek kepen ketok iku alim se. Lah iku lagi terdaftar loh. Lah nek iku tenan ya repot kok. Terdaftar. Lah nek iku sing dimaksud malaikat-malaikat rezeki ra repot dong. Ya tak terilan di muka-muka lah, muka-muka kayak tersing. Malaikat fisama, itu raro bumi, opo bumi. Berhubung ada buyutul ulama, itu kan nujum fisama. Terus lagi besok. Jadi umay wong alim itu terdeteksi. Ya terdeteksi lah, maksudnya kalau sinau Quran, hadis. Kata sama aku lah, ada Bukhari Muslim di sinau ini, orang yang bibat di toto-roto, terus jusejek kembar, wah itu mesti rata diwocok. Kan jelas ning kono ana kala Rasulullah sing ngene-ngene ide-idene Rasulullah ditulis ditakriri seneng kan. Ah, sono sing sitok malah ngitung amplop kan yo. Ya ora maksude crito ae maksude. Malah ngapa lo daerah iki prospek kira apa. Malah parah meneh nang ngono. Kok ana prospek-prospek. Prospek ku ridane Allah tak terangno kowe ya. Paling prospek ku ridane Allah. Terangno sekali-kali kudu diterangno ngene. Ya paling prospek iku. Wes titik yo. Duwe wis barang donya mataul hayatid dunia. Tapi kowe iso ora tapi penting. Wong kon aku bakal wali wis diomongi ngono tetep tapi penting. Wangil dite. Penting ya? Ada dia bayi pre. Dari apa? Ada
ada orang wali lah ya, sebenarnya dia duit. Duh. Kalau nanti mau coba kitab, kitabnya wali, wali tenan, wali paman atas. Bahkan nak nerangno ilmu, hatta lam yardau law yu'awadu biladatil ilmi al-jannah. Sampai mereka itu tidak ridho, andekan ladatul ilmi diganti dengan suarga. Jadi wali-wali papan atas. Misalnya, ngerti ma'rifatullah, Allah itu al-jalil, Allah al-akbar, Allah lahul asma'ul husna. Terus sebuti Gusti, kula roh nak jenengan Allahul asma'ul husna diganti suarga, boten Gusti. Misalnya kowe bayangno, ya tak warai jadi wali. Ini wali, wali latihan. Engkau gampang, anak-anak KPU gak lulus ya, verifikasi nel. Gitu. Dia mlebu suwarga. Allah kan sugih, fadol. Misale Zaid, Zaid yang mlebu suwarga. Tapi ini suwarga hulu-hulu. Ya ora roh nak pangerane ku Allah. Kuwi gelem dadi ngene iku. Gak gelem kan? Berarti penting di makrifat mek suwarga. Makrifat. Zaid, Zaid itu misalnya hulu-hulu, ora roh pangerane sapa ya ora roh. Asare apa ora roh jebul suwarga ya pengen. Hulu-hulu. Iya. Semua kelan-kelon mangan. Kuwi gelem dadi makhluk ngene iki. Gak gelem kan? Gak gelap tetep kita mbu suargo enak aku mergo ngerti ketemu sing duwe yaiku ma'rifatullah dengan jari Imam Syafi'i aku mbu suargo raro pengir aku mbu suargo mergo wong udah ngulak ini sekarang yang ini anak gue normal ini yang cerita orang normal melebu sama wong ada pakanan macam-macam urung roh nak diri dari sing duwe terus bawa pongan pangan itu cah bintu tuh gue seneng jadi cah bintu ini Ya mlane mbuh swarga pertama iku tetep ketemu pangeran. Lah iku kowe nek wis maca Quran koyo aku lagi wali. Lah iku sing disebut salamun qaulam mir rabbir rahim. Mbuh swarga pertama iku untuk salam ke pangeran. Jong iki salah. Qaulam mir rabbir rahim iki salam ke pangeran wis ke mbuh swarga wis nang hura-hura. Hura-hura kuwapok ning dunya khusyuk kosel. Salam bule ra poso. Kowe wong ayu ra jalo wae, blojong. Wah, ora preta. Datak datak. Ya dadi sok malaikat sing mau golek ya. Karena itu yang pernah gugat kita jadi khalifah, wah yang gugat kita jadi yang digugat kan Nabi Adam kan orang tua kita, mau kan bapak mbah ra ngangkat kan langsung. Wah. Kamu mau ya, gue aku ya, gue lagi gini-gini kita. Mau gue lagi papan-papan atas. Mau aku pertama sama Nabi Adam, bagi bapak pertama, jalo apa aku nyawun setunggal, ketemu no malaikat sing raya, sing ora ikhlas dengan dia apa? Oh putu apik, tersinggung nak bayi tersinggung. Putu apik, tersinggung nak bayi. Akhirnya Nabi Adam matur pangeran terus. Kon ngancani malaikat sing papan atas no. Ya golek ben ben lega no. Dadi wanah nunu sabihu kok pro. Lewat paradok kalimat sing lho nak nak ndekne nusabihu ya wis ra usah protes. Kaya ajarane Kanjeng Nabi kita yu kon ridho be Allah terus anggere esuk meniro ditu billahi robba nganti bodho ya tenang. Diutak yo tenang, elek yo tenang. Rai musibah yo tenang. Wis radhi itu billahi robba. Kondang lho kok ya. Wes pokoke apa nek utange agem mantep. Radhi itu billahi robba ya. Nang angin. Tak ora ngara lu. Pak top top soe pelajaran iki Kanjeng Nabi top. Mulane tetep kon iman apa khairihi wa syarrihi. Nah cara bangun sepuh-sepuh kabeh iku apa kabeh iku kepenak lah ayo terus diwujudno subhanallah wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsy. Lah iku wa zinata arsy penting ya sing aras koyok ngono apike wae pepaese tasbih yang kita baca
keren gak? Jadi cara kita ketemu malaikat hamalatul arsy yo matur nuwun mbek kowe. Arasku tambah apik, jek kowe sering maca tasbih, engko tasbih wa zinatan ars. Dadi pepaese aras, dadi berat-beratane aras. Yo semanane zina sing kota pepaese timbangan supaya dadi apike napa? Dadi apike. Mergo zinatul arsy, qawaimul arsy ditulis la ilaha illallah Muhammadur rasul. Tulisan yang aras itu yang kita baca sekarang. La ilaha illallah Muhammadur. Tulisan yang di aras itu juga yang kita ajarkan sekarang. Yaitu la ilaha illallah Muhammadur. Ora keren. Terus kita terang no tafsir. Wabe berdasar basis la ilaha illallah Muhammadur. Wes pokoke keren. Umat Nabi ku keren. Yo dene pribadi-pribadi diutang ra nyaur. Ana sing nggawa dhuwit masjid. Ana sing rabi nyesal mergo ora kok sing dikarep. Oh. Iku varian-varian kecil sing gak ganggu imane. Sampingan tadi kecil, tapi gak anti tiba ya. Mau kesing sawi sawi sih deh. Apa-apa. Sebenarnya untuk kesing sawi tetap beli kurang. Cacat ya, soal kayak Rido, soal soal Noah Bihamdi, ada tahu lagi Rido nafsi. Mau terus asuhan, mau canggung panggil dia mau kunci jagungan. Maksudnya enak kiai liyo seneng disoani ya monggo itu hak tapi iki kan hakku ngomahku kok. Kadang-kadang mau protes, iku piye sing ngomahku kok sing protes kuwe. Lah nek sing disoani dibuka arane sing soan. Karo dene. Lah ya nek dokter hubungane ngobati, paham ya? Nak wong alim hubungane mula. Nek misale dokter parani jek ngopi ya kacur. Ngopi ana aturan. Cara kula, wong sing awak kula ya cara kula. Anak kowe duwe praktek dhewe monggo praktek. Tulis ngene, Mam, jika Gus Pak awak disewani kita nerima tuh isi ngono kan kamu. Ya mau bae kelas. Woi, kata saya santen. Kan disaingi wong ora terdaftar enteng. Sing nyaingi wong sing terdaftar iku lagi keren, no? Ya, dadi malaikat fisama iku delok bumi ku ora ketok. Sing diketoki buyutul ulama. Kira-kira ngono malaikat-malaikat rezeki, rahmat. Nah, malaikat Izrail rohan, wah iku roh kabeh. Nah jare mbamun dhewe mbamun iki malaikat ora kena dibakas Israil ora mlebu konstitusi malaikat. Mergo misale ngene Mas. Malaikat ora mlebu omah sing ana asune mbek gambare. Malaikat rahmat Jibril ora gambar wong wedok mlodor metu dekne. Mundur Israil terus. Cara Israil aturan jamaah sampe mati gambari wong mlodor. Wong final malaikat Allah tadkhulu baitan fihi kalbun ausura. Eh Israil tenang ya, kenapa nama mati? Coro hadis itu ngelabono Israel, cancangi asu. Mundur, dari bangun Israel orang lebu hadis itu. Semua hadis-hadis aturan malaikat dia ni atau lebu. Buabar yo rawati, ono kalbun yo. Lan malaikat rahmat itu mikir. Jaluk rahmatku kok gambare ngene aja-aja. Ben dadi wali kok gambare ngene aja-aja. Israil gak. Blas ae no. Lan yen radi napa waca wis aturan-aturan diabaikan. Wis mlane tau di atas Nabi Musa perkara ngoten. Ada tu, mesti ngerti karwan Nabi Musa kekasih pangeran. Isu langsung apa dijabut? Sebuah terus. Bareng dicolek Nabi Musa, ya Allah, innaka amartani la abdin lam yurid al mauta. Jadi kan mutus kulo tengka kulo si rapin mati. Saya pangeran jujur. Leleh, El Israel, wong kekasihku buk pada. Amit ayo kena. Di atas siti susah opo sih. Iku mono kekasihku, lamelane trauma pas sampe jupuk Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikira kan Nabi Muhammad kok Nabi Musa dan Nabi Muhammad tuh apian mboten jodo. Mo dempes Mas ning pinggir pintu lho. Pinggir lawang mboten mlebu. Tak kok untuk izin tau urung, mergo kapok.
Napa kapan? Ya dia trauma sekarang gitu. Masih Nabi Muhammad gak ngarang ngono, Bos. Masyur, Nabi diskusi mbek Jibril, mbek Sayyidah Fatimah, mbek Siti Ali, wonten Sayyidah Aisyah, wonten Fadl, bareng-bareng kabeh lagi memberi izin sinten? Israel. Israel kan tetap gak ada trauma. Ya jeneng piye-piye. Ya, cuacane repot kan. Tapi manusia sing saiki Israel tukang jabut nyawa ana bener e. Manusia sing saiki lho kowe dadi manusia. Iku ya baru kaya Israel. Dadi kowe pancen dari awal Israel campur tangan wis. Coba saiki cawe-cawe iki. Tak critani yo. Kowe-kowe lho dadi manusia kowe-kowe. Bumi kan wapi. Gak seneng dadi bunyak-bunyak iku ya bunyak. Te pangeran kang ngersakno gawe manusia. Jibril diutuk. Ya Jibril khut kada qabdatan minal ardh. Iki jubuk bumi lah. Sithik kanggo materi manusia. Bareng teko ning bumi medun, bumi a'udzu billahi minka. Aku berlindung Allah sangka kowe antasinani. Sana mun mutaaddi bi nafsi antasinani kowe dadekno aku iku bolong. Ya iya to Mas, misale bumi rata mbok dijupuk pira wae kan tetep bolong kan. Engko aku ora dadi apa? Cara rayu apa jeneng? Krowa apa? Gripil ya gobek. Nah, rai-rai selek kan sak asli. Jibril itu saking hormati ning Allah, langsung bungkah ning bumi. Ya Allah, saya ndak mungkin melukai bumi yang isti'adzah bika. Saya ndak mungkin. Niku ista'adzah bika fa'atuha, karena minta perlindungan engkau saya ndak berani. Saking hormati Jibril ning Allah. Akhirnya Mikael, wah Jibril. Ya El, kowe ya El. Mikael maksudnya. Akhirnya Mikael ya bodoh ya. Bareng bumi a'udzu billahi minka antasinani. Mungkin kenapa kek lonti bumi ini nyuwun perlindungan jenengan maka saya hormat akhirnya Israel kuil Israel maksudnya waktu ilai kabe kan ilai kabe kan kuil Israel a'udhu billahi minka jari cifratan wa ana a'udhu billah Allah unafidu amrah ini masyur aku ya a'udhu billah dikongkong orang kasil rumahan samu ketok sing njaluk perlindungan Allah. Aku yo njaluk perlindungan Allah dikongkon kok ora ora kasil. Ujug kasil. Ujug wae. Mulane pantes e Ijro ini sing jupuk nyawa kita ngene sing jupuk pertama. Jadi sing ngawiti yo sing akhiri dene. Wah repot. Jadi kue makhluk-makhluk ini kekuat deh. Iku baru kayak Israel. Kau iso pola nih bumi kau nih ini. Jemput pantun. Iya maksudnya. Tapi nabi ulama dia nih hormat. Perkara ini sih nerang no hebat dia nih ya ulama. Tapi dewe bangun itu Israel itu paling rakenya aturan. Jadi la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun aw suratun Israel gak mlebu. Wah kalau mlebu enak mas. Ngerbong tuamu loro. Cancangi asu. Mana asu ini ini mati ganti meneng. Nah asu ngerumat gampang gambar ya. Asu itu ada ngerumat asu ada. Gambar ya. Gambar apa ya. Yang paling mati man. Nah jilbaban itu rapati mati ya. Mati di brother jilbaban. Brother itu. Bukan hebat. Ya itu gak ngangkat mas. Gak urusan ya. Ke daftar wali, orang apa di beat Nabi Khidir itu kan mundur tuh. Lho, wali kok gede. Mundur ya. Ke daftar wali, sabtu kodir bebeat kue baru. Mundur tuh. Mereka kabar pas kue nyawer. Lho. Ya, keren ya. Soalnya kalau ini belok kan Nabi Muhammad SAW. Fa'auha. Ila abdihi ma'af. Kena apa sih kok prosedure kudu apa Jibril terus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Justru itu bagus napa? Justru itu bagus ben kabeh iku tetep Allah mukhalafatul meskipun Nabi sebagai orang paling dekat Allah nggih nate dikai kesempatan langsung kalian Allah Subhanahu wa taala. Tengene Lailatul Mi'raj napa tengene? Tapi nggih niku mawon. Liyane nggih normal liwat sinten Jibril. Tetep ben kaya ngerti
Terus sampai pepeh kira ngerti terus nganggep sing top iku nyuwun sewu Nabi Musa mergo langsung mbek Allah. Ora ngono cara berpikir ora. Ora ngono. Terus sing biwasitote niku sing sesuai desain napa basyariah carane ngimani Allah ben kabeh tetep mukhalafatul tawatisi. Nganti soben ning akhirat ya tetep laisa kamislihi syai'un ya tetep mukhalafatul tawatisi. Mun jare Imam Haruman, Imam Haruman nak mulang ono takok. Jengben nak teng swarga sebuti. Wasayut al Quran ila fajri yaumil qiyamah wa ba'dal qiyamah wa ba'dal rumangsamu rumang samu Quran kitab ning donya tok masih ana nggone swarga konstitusine yo Quran Allah tetep lesa kami sedhi terus samu piye terus Quran ilmu donya tok nguantine akhirat yo ya kan misalnya kita saiki ngaji jalalan maca tasbih rumang samu kene swarga be opo be dugem tetep da'wahum fiya subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiya salam wa akhiru da'wahum alhamdulillah. Akhir maknane klimak dari semua ilmu kita, klimak dari semua ilmu kita. Ora kok akhir terus ora nglakonine ora malah kliru to. Temeriku akhir ora kok terus gak nglakonine kliru. Klimak dari semua ilmu kita iku alhamdulillahi rabbil iku jenenge wa akhiru da'wahum. Lha iku sing disebut ning tasbih kanjeng Nabi wa muntahal ilm napa? Kesimpulan subhanallah adalah klimak dari semua ilmu muntah itu katok. Masuk kayak golek duit orang penuh swarga ya. Apa naran untuk swarga penting untuk duit. Klimak dari semua ilmu itu yang mau cetas be melane wa muntahal ilm nawa. Karena ahli swarga dewe kon nyimpul nopo ya iso widadari biye-biye makhluk. Mau kena gue kelon-kelonan. Khomer ya biye-biye makhluk. Muji sapa neh nek ra sing gawe iku kabeh. Nane wa akhiru ta'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Lah saiki kene rong mlebu swarga wis kelakuane koyo ahli swarga maca tasbih gak kondang ta yo. Wis stop bro. Stop. Ya. Dadi sebab nang mlebu swarga maca tasbih mun biasa niki. Sing dereng biasa niki terus ketemu dadari ra bayar lah iku. Sama aja tasbih mun biasa niki. Zaman kalau jalalan nggih mun biasa napa? Biasa maos niki.